Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Sepira gedene lupute Bapak. Muga-muga Bapak iso mlebu swarga. Iso malah nyedake wong tuwa. Ya ora kan doa terbaik. Ya, aku sing tuwa sing akeh lupute ya, Nok. Apane aku cah lanang ya toh, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku jaluk sing ngapura ya. Kok malah curhat ning. Ora iki bapak anak kok. Anak kok. Kok ngono? Sikut ngono. Bapak. Apa, Nduk? Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi Bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya. Kan aku enggak pernah salah. Oh iya. Cuk. Sini sungkem sini. Hei. Bapak Jan. Enggak asik. Iya, enggak asik. Wes salim bapak wes sungkem wes. Lho kok ndak dicium? Lho kok kuale. Sing nyium tangan kuwi. Nah, tenan kok Yung. Wiwit sore aku ya ngrasake pasugatan sing banyu mili, suguh gupuh lungguh aruh ora nguciwani. Anggone ngrangkul kanca-kanca Astabrata wis kaya dudu karo wong liya. Iya, Nduk, heeh. Bapak Haji Eko iki kagungan usaha ya kuwi Ude Kurnia, Nduk. Ude Kurnia. Bergerak di bidang apa, Mak? Ude Kurnia adalah sebuah perusahaan supplier khususnya besi tua yang diterima dari berbagai penjuru Nusantara dan akan dikirimkan kembali ke perusahaan-perusahaan metal yang akan didaur ulang dan dijadikan kembali besi baru yang siap pakai. Wah, hebat. Elok, Nduk. Ude Kurnia pimpinan dari Bapak Haji Eko Syahroni kuwi berlokasi di Ruko Graha Tirtaraya 1 nomor 20 Maru Sidoarjo. Dene gudange mapan ana pergudangan Safe Unlock Kavling 3253 V1 Sidoarjo. Wah iya. Dadi awake dhewe ning kene nderek nempil utawa ngalap berkah kesuksesane Bapak Haji Eko ya Mak. Tenan kok nggir. Mula wis sak mestine yen awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa upama kunjuk keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih kang wis menehi kapercayan kanggo awake dhewe sak kanca paring lelipur ana laladan sugih waras Kecamatan Prambon Kadipaten Nganjuk sowan komplit. Alhamdulillah sowan komplit. Kanca-kanca saka Asung Panggonto Brataning Kautaman disingkat Astabrata. Oh iya. Aku melu tahunan kok lagi ruh singkatane iki. Tak delikke kok. Tidak ada siaran ulang. Gamelan wayang nggawa tekan omah. Heeh. Nggih iki ngiras-ngirus uga halal bihalal ya Mak, dasare isih nuansa lebaran. Heeh, Nduk. Iki halal bihalal ya kuwi nglumpukke balung pisah. Dasare halal bihalal kuwi dipopulerkan dening Kyai Haji Wahab Hasbullah ana ing era revolusi pada tahun 1948. Iya. Tepatnya berada di pertengahan bulan Ramadan. Insinyur Soekarno memanggil Kyai Haji Wahab Hasbullah ke Istana Negara untuk dimintai pendapat dan sarannya agar dapat mengatasi suasana politik Indonesia yang tidak sehat waktu kuwi. Oh ngono. Banjur saran saka Kyai Haji Wahab Hasbullah pada hari raya Idul Fitri tahun 1948, Bung Karno mengundang semua tokoh politik untuk datang ke Istana Negara untuk menghadiri silaturahmi yang diberi judul halal bihalal nganti tekan seprene yo Mak. Jadi halal bihalal kuwi uga bisa sebagai wujud penyejuk dan pesan kedamaian keadaan apapun sing lagi memanas. Mula simbole wong lebaran kae gawe kupat tegese ngaku lepat. Oh iya. Uga ana sing ngarani kupat kuwi siku papat. Siku papat kuwi apa wae? Lebar, lebur, labur, luber. Lebar iki tegese leh poso 30 dina wis rampung banjur lebaran. Oh ngono. Lebur tegese ran ing ngapuran saling memaafkan ngelebur dosa. Idul Fitri, idul tegese kembali, fitri tegese suci.
sing ala dibuang sing adoh, sing becik ayo padha digoleki. Banjur labur kuwi tegese ngrias utawa cara desa ngecet, maknane dianyari. Nggih. Membuka lembaran baru supaya selamat ing tembe besuke, Nduk. Ngono. Nggih. Yen wis lebur dan labur dadi iso luber. Luber tegese lubera rezekine sing barokah, lubera kesabarane, lubera pangapura, luberna sedekah, luberna amal jariah, luberna ing reh pangibadah. Amin ya rabbal alamin. Luberna ing reh kesabaran. Wajan tenan. Iya. Uga aku mengucapkan mumung iki isih sawal ya kuwi aku mewakili kanca-kanca Astabrata ngaturaken ya kuwi pangapura minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin yen ana tindak sak pecak tembung sak kecap, muga-muga kesalahan kapendemo ing bumining pangapuran satemah nukulake wijining pasederekan. Oh ngono ya Mak. Nggih. Wah luar biasa. Uga aku ora anggur njaluk sepura karo para penonton, karo para pamirsa pecinta seni dan budaya. Oh ngono. Ning aku uga njaluk ngapura secara pribadiku, karo kanca-kanca rekan kerjaku Astabrata. Mergo lagi iki petuk bar lebaran. Oh iya, lagi petuk ya ning panggung ki mau. Oh ngono. Aku njaluk ngapura sing kulino tak sentaki, ya. Sing kulino tak seneni, apa ana lho piye ta iki sing ngerong kuwi tak sentaki paling sering kuwi. Oh Mas Heru, apa prakelingan tahun kepungkur, nalika awake dhewe ujian tugas akhir ana ing kampus. Apa kuwi latihan ning omah. Heru rawani ngandani aku, wanine ya kuwi ngandani sing iso ngepek rasaku, cah kramat jenenge Paris. Oh ngono. Heru muni, Tris omong ngono, Akbar ya aja oleh nesu-nesu. Nek nesu-nesu malah pentas tugas akhire cacah ngedon omong ngono. Mosok Akbar nesu, loh wingi rabine Mas Iqbal ning gedung wanita aku meh dibualang mangkok. Apa ya? Lah piye rabiku rabine Masku. Rabine Masku. Mas Iqbal Fajar Alam ana ing gedung wanita. Gedung wanita iki kan tanpa EO, kersane ibuku ki wis pokoke diurusi karo dulur-dulur karo anak buahe Humas. Lah aku nak bingung to nak, ya nyompo tamu ngalor kidul karo widul. Lah kok Mas Heru ki foto Mas. Foto sapa ngon? Minggat ora? Rombak bualang mangkok kowe kok. Minggat ora? Yo. Lah ya. Iya, wah kuwi urung liyane. Kuwi adit sing nata lampuin nemen malahan. Apa ya? Tak suwun taki ning Semada ke jan. Lah piye to? Wayang tancep, wayang renek apa-apa lampune kaya rumah sakit hantu lap. Ya jala. Ijane nek apa ya? Lah ya. Iya wis ora dadi ngopo, sing penting rani ngapuran. Gusti Allah wae ngapura umate, yen umate mau njaluk pangapura sing tenanan ya wi utawa sinebut taubatan nasuha. Godhong tela bisa gawe lega, napa manungsa samaning manungsa kok ora bisa gawe lega. Nggih. Kembali ke benang merah didongake ya ana muga-muga sak rampungnya dicara mayangan bengi iki keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Haja Syekh Kalisa saka Gudo lan pangerencana tansah manggiya kabagyan kabegjan lan katentreman. Allahumma amin. Ya kanggo pangbuka utawa mukadimah ana season limbuhan aku kepengin ngumandhangi tembang ilir-ilir kanggo mukadimah ya kuwi karya besar Wali Songo Sunan Kalijaga sing biyen tembang iki dadi media dakwah ana ing bumi Nuswantara. Nggih. Tembang ilir-ilir go mengku teges kang becik makna kang apik. Ayo dikumandhangi buka saka Bunang Mas Irman monggo. Ya.
lebar lebur labur luber. Luber kesabarane. Aku saiki wis sabar, Nduk. Ha iya. Sajeke aku nampa momongan ponakan ki lho. Aku rada sabar. Aku mbayangke piye? Sok nek masku sijine Mas Badar sing dalang kuwi, wis duwe anak terus aku duwe anak. Ya, mesti sombongan bapak mesti. Apa ya? Ketoke kok ngono lah. Anak dalange mesti kan enek rasa kumingsune no. Oh ngono. Mesti anake Mas Badar sok muni. Piye? Ngono to, dalang Nganjuk sapa sing dalang sing ceritane runtut, sastrane runtut nek ora bapak. Oh ngono. Kuwi anake Mas Badar. Sauri karo anakku. Ora iso. Zaman semono ya. Nganjuk ya. Wayangan sing paling ngepop wayangane papa. Waduh. Papa gitu, limbuke ucil. Res gantenono res. Iya. Papa. Uga pengumuman kanggo warga masyarakat Nganjuk di bulan April tak umumne ya kuwi wara-wara pentas-pentase Astabrata sing ana Laladan Nganjuk dan sekitarnya. Oh ngono. Tanggal 17 insyaallah aku karo kanca-kanca Astabrata main ana ing SMP Negeri 5. Oh SMP Negeri 5. Pengumuman kanggo pecinta-pecinta seni dan budaya, bakul-bakul monggo mengais rezeki bebarengan. Ana SMP 5. Insyaallah bintang tamune Abah Kirun. Oh ya. Terus tanggal 30 ning di alun-alun Nganjuk. Wow. Dalam rangka HUT Hari Jadi Kabupaten Nganjuk. Oh ngono. Iya. Nek pengen nonton nyusul tanggal 1 monggo no. Oh ngono. Pentas spektakuler. Oh ngono. Bintang tamune Cak Komet karo Cak Dodok tanggal 1 lakone Parto Kromo ning di Sukorame Lamongan. Nonton wayang kok minggat jadi. Nduk, piye iki saka kersane Bapak Haji kok dan Ibu Hajah apa asih didandani sik. Nah. Awake dhewe ngandani ning jero kotakne. Awake dhewe sowan mrene ora ijen. Iya, Muga nganti para kadang bintang tamu sapa? Ya kuwi Mas Gareng saka Bojonegoro lan adiku Niken Salindri saka Tlatah Kediri. Oh ngono, ditanjake. Mbok cepet to, Mbok? Ya. Ayo Mas Gareng tak aturi luwih dhisik munggah ngancani aku omong-omongan sisan gawe halal bihalalan dhisik ning panggung. Ya, gandeng mau janjiane wirawiri. Ayo saiki Mas Gareng munggah disepoti aja dipleroki. Ya. Aja dipleroki. Selamat malam Mas Gareng Wilujeng Dalu good night Mas Gareng. Selamat malam Sugeng Dalu. Alhamdulillah ketemu lagi ana ing Laladan sugih waras Prambon Nganjuk. Nggih alhamdulillah ketemu lagi suwe ra ketemu. Alhamdulillah. Dalam rangka ulang tahun ya kuwi pernikahan ke-27 tahun Bapak Haji Eko Kang Sarto Ibu Hajah Asih. Kula gumun Bujang. Gumune ngopo Mas? Atase bakul wis siamo sugih kaya ngene. Lho, iki jenenge apapun itu ya kuwi pekerjaan nek ditelateni iso ngrejekeni. Luar biasa. Kula mriki nggih pangapunten. Nggih. Bayaran kula 16 juta. Larang men ngungkuli aku. Lho, tenggene bos besi tua kok. Sampean toki 16 juta. 16 juta. Kok iso ngono? Sepeda motorku tak dol. Dandake besi neh. Nggih. Alhamdulillah muji syukur. Saged makempal kanthi kahanan rahayu wilujeng. Betul. Wong sakmene mbane macake ayu-ayu. Iya wong. Tapi kula mboten gumun. Kok ora gumun? Wong sakmene mbane iki sing ketok sing katon nyelek aku dhewe. Lho, kok iso ngono? Macake biasa-biasa aku sangat luar biasa. Luar biasa. Bengi-bengi direwangi laburan putih raine depe-depe golek sandang badok ya Mas ya. Ngene iki nggih. Bucange aslinipun teng Bojonegoro
teng wilayah omah sampeyan, daerah sampeyan. Nggih wonten adicara halal bihalal teng kantor kabupaten. Oh, malah nggih sowan mriki. Lho, Kabupaten Bojonegoro malam ini juga mengadakan halal bihalal. Ingkang ngadaken nggih punika Buahna Bupati Bojonegoro. Sampeyan malah ning Nganjuk. Nggih, malah teng Nganjuk. Berarti saking tresnane karo aku. Sapa sing ngomong? Saking tresnane karo Pak Haji Eko. Halah, sapa sing ngomong? Lah kok rene? Ah, ning kono ora dijawab kok. Oh. Kotrok aku ning kono. Sing ngejak kene ya. Lah ya kene kene kok. Ah, ngucapne matur nuwun Mas Gandeng. Ngucapaken matur sembah nuwun kagem Bapak Haji Eko. Heeh. Sinten? Pak Eko. Pak Eko. Masuk kok. Karo Ibu Ajase. Karo Ibu Ajase sangat luar biasa penyambutanipun. Kula dugi pun dirupak-rupakne. Karo sapa? Karo Ibu Asih. Dirupak-rupakne piye? Wah, Mas Gereng monggo langsung mlebet Mas Gereng. Gue kula ngoten. Wah, kula mlubu bleng tong mae sing gedhe niku. Bek tiyang, Pak. Oh lho ya iya ana keluarga besare akeh, sedulure akeh kok. Kula mangke teng pundi wingking mawon. Kula terus teng omah sik mriki. Lah teng mriku nggih bek malih jajane tundul meret. Wis wong sumbut tok, wong sumbut tok. Sundul meret wong sumbut soalé wong ana. Iya. Akhiripun kula gadah solusi mengguri terus wonten teng celake kamar mandi. Oh. Terus ning celake kamar mandi? Nggih teng mriku wonten panggenan clepit ngoten. Terus kangge dandan wis wesek akhire kula mlebu kamar mandi. Terus mlebu bleng kamar mandi. Bleng. Mboten sios manggon teng mriku. Lho, lejane kono ora nek wong kok. Iya Mas, pangapunten lho. Ngopo? Yo jenenge gombal reget jabang bayi akeh. Lah ngono kuwi saking repote rong sempet dikukuti ora sambok omong. Jenenge wong degawe opiye ya ewo. Wong degawe. Tapi kula sak mengacungi jempol kagem panjenenganipun Pak Eko. Katoke ya enek ngono. Katoke ya enek. Enek pokoke ilang sitok tak jupuk. Meng katok kuwi meng teles tak candhalke. Katokmu? Ayo bejo engko mulai gak katokan. Kula ya sangat gumun bocange. Gumune kalih Pak Eko. Sebabe? Putrane 3. Sampun engko sami pinter-pinter. Iya no. Edok terus lanang. Beda karo tanggaku. Tanggamu piye? Tanggaku ki bocah ben taune mbride lah Mas Angger enek tek jagongan tanggaku sing jenenge Piwi. Bojone meteng neh. Piye? Piye? Sing tanggaku jenenge Pi. Kuwi bojone ben taun bridil mana aku ngono. Ayo kuwi jenenge banyak anak banyak rezeki. Banyak anak banyak rezeki cacahe 7 anake. Wah, 7. Ya, terus. Lah wi akhire saking bingunge Pak Dalang gawe jeneng supaya gak lali durutno nomere. Contone nomor 1 dijenengno JPI. Mergo nomor 1. Nomor 2 Ropi nomor 2. Pancet nomor 3. Lupi soalnya nomor 3. Papat Pi nomor 4. Mo Pi. Terus 6 kuwi wedok. Niku adike Tupi. Oh. Sik to, adike Tupi. Lah sing nomor 6 iku jenenge sapa? Jenenge kuwi edok. Kuwi adike Tupi. Nomor 1 JPI, nomor 2 Rupi, 3 Lupi, 4 PI, Mo PI. Lah nomor 6 jenenge sapa? Engko tak share it. Aku sampai muni bacok Pak Lurah. Ngawur mangsaku. Ndongakne apa karo Pak? Ndongakne nggih. Intinipun Bajah Asih. Nggih, ndongakaken mugi kemawon panjenenganipun Bapak Eko dalah Ibu Asih anggenipun mangun bebrayan tansah winantu Suka Basuki pikantuk rahmating Gusti ingkang Maha Kawasa dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Pun kesupen jing ben nek gadah damel nanggap Mas Akbar malih. Amin. Ya. Pokokipun wonten syarate. Kudu enek garing. Malah. Rupane kowe ciduk dawet ngono aja. Ciduk dawet piye? Aku ning guri mau dilokne. Dilokne sapa? Jebule Mas Akbar mbok kethek ngono, kethek ndasmu kono aku ngono. Lah dandanmu ngono kok. Utune wong iki lho.
didongakne juga yaitu perusahaannya UD Kurnia. Luar biasa toh anak buah. Sangat luar biasa menika sangat cabangipun utawi relasinipun wonten ing luar kota kata sanget. Wonten saking Kaltim, saking Nusa Tenggara Barat, ya, saking Bali nggih wonten. Hebat. Sing kirang Bojonegoro kok gak golek ya. Apa? Relasi. Oh, mau membuka ngono ya sampean arepe anu. Bekerja sama. Bekerja sama. Ya setor besi gitu ya? Mboten. Lah banjur setor angsuran. Maksudnya setor angsuran gawe anu besi ngono lho. Oh iya. Kucange luar biasa. Niki channelipun terik-terik ingkang ingkang napa niku live niki? Nggih, wonten sing live, wonten sing siaran ulang, wonten sing jumuk petilan-petilan nggih. Sangat luar biasa. Nggih. Niki kula wau kula nggih mireng kabar. Kabare apa, Mas? Wah, tiap tahun teng besaran niku, Pak. Eko nek mbleh 7 niku 5, nek mbleh sapi niku cahe wonten 7. Mbleh 7 ya apa? Mbleh sapi. Mbleh sapi jenenge menungso duwe luput duwe kami sosolen. Mbleh iki ana sebabe. Engkeki kopi telat ya. Mbleh sapi cacahe 7. Cacahe 7. Ben taun lho Pak Dalang. Ngene iki muga-muga dadi acara rutinan tiap tahun nanggap wayang karo mbleh sapi. Allahumma. Amin. Wis tok ora ujar ora kaul, Mas. Nggih, pripun? Wis tok Pak Haji Eko karo Ibu Haja sesuk wayangan wis tok tak gratisi angger wis nanggap ping 100. Lamut biar ping 100 gratis. Nek kula mboten enteng-entengan mawon. Apa lho? Nanggap kula ping 15 gratis. Wah, tak ungkuli le, ping 10 gratis. 5 gratis. Ping 3 gratis. 1 gratis. Gak. Mboten. Sing 1 mboten urip. Mboten kobok, turep. Apa? Kamangka aku lagi tanggap ping 1 iki kok gratis. Wah. Mulai kon turun jaba buasih langsung guyu alhamdulillah piye kula ameng-ameng nyawane kok ya. Luar biasa. Ki salam-salam sapa pagelaran malam ini juga disiarkan langsung channel YouTube Asta Brata Media. Jadi sing gak bisa datang di lokasi bisa memantau channel YouTube nggih. Alhamdulillah. Dadi ora mung ana ing Sugihwaras sing kepareng memantau wong sak donya kepareng mirsani. Nggih. Yo iki Niken dijumenengke nggih. Nggih, siap. Oke. Yo kanggo pemanasan Dik Niken, racikno sing hebat, yo beri musik biar hebat. Ayo. Ayo Dik Niken jumeneng untuk menghibur karepen suasana tambah gayeng tambah regeng ngancani Mas Gareng. Ayo. Hebat. Lah. Wingo nubruk raine teng pletot lho wingo. Masalah tubruke ora apa-apa. Terus iki lho impron iki. Iman yakin kuat. Terus improne iki iso. Kamu kok ngembari dalangnya namanya Imron? Hah? Dalang kok Imron Akbar. Imron. Lho Mas sabar ta ngomong. Piye Mas? Iman iki lho kuat tapi Imron sing gak kuat. Jenenge kok akeh men Imron. Kamu jangan namanya jangan Imron. Apa? Ndar Gombes. Ndar Gombes kok. Utun. Lah ya kuwi jenengku kabeh kowe. Piye jenenge Akbar kabeh? Gurune. Anu gumantung keadaan jenenge. Gumantung cuaca dan keadaan. Niken ceblok, Nduk. Ini mengucapkan salam dulu. Lah. Iya. Assalamualaikum. Ya toh. Mas lu. Awas lho polahane. Rumah sakit kabeh mboten nggih. Adoh. Oh. Wes. Lah kaya patung. Monggo ingkang badhe ngersakaken seret-seretan anake. Kaya patung sapi sono ageng. Saya mengucapkan selamat. Disawang to Dem motone. Wah, matamu dhewe. Aku dimatakno lho nek wong gantenge kaya ngene kok. Oh, jenenge Saliman ngene Mas. Oh iya. Di Kero nggih to. Nggih, gareng niku kero. Gareng iki kero. Lho. Lah tanganmu kok ireng. Sinden ayu-ayu ra gelem iso. Nggih, minal aizin wal faizin, luputmu ya Dik, nak sepurane. Kualek cangkemmu. Luputku Dik sepira-pira aku njaluk sepura marang
Seleramu lho, ngono. Luputmu deh, sepira-pira luputmu tak sepurani. Bener kuwi. Sing tuwek akeh salahe, sing nom njaluk sangune. Nah. Nggo dhuwit ora? Wah, biar wae lagi pisan dipalak kowe. Sik kan, sik genah. Lemah Orang tua itu sebagai senior apalagi sampean ini gareng wis lama wis suwi ketemu aku yo gak pisan pindho wis mek bolak-balik ketemu enek peng 5 ya toh setahun pisan aku rong tau lho sing jenenge mbok sangoni pisan nek kamangka wong bar nyangone aku rezekine mesti akeh syukur kowe nyangone awakmu rezekine akeh sorry ye weh nyapa kok sorry ya iki lho. Ah bojoku dhewe ra tak sangoni kok ben modar kok. Itu tidak boleh. Laki apa itu kayak gitu ndak boleh. Seneni, Nduk, seneni, Nduk. Rungono wi ora oleh. Rungono Mas. Kok iso aku? Yang dinamakan lelaki itu apalagi wis bebojoan wis nikah jenenge duwite wong lanang kabeh kudu bruk ning gone wong wedok bah kowe dintekne bah ora bah ditabung bah ora. Ah, nah ayo tuh rezeki lelaki. Iya, Nduk. Ngono kupingmu wis ngene. Raimu dhewe. Malah ngrai-ngraino wong. Lek sampean ngono wis omah-omah lah Mas Akbar urung. Nah, ini harus diberi contoh, Pak De. Mungkin lho. Contohne aku ki. Lah, apa ya mbok brune wong wedok? Duit apa ya mbok brune wong wedok? Alah bayarane mbah ngono. Ngomong bayarane ora, ndang ngomong ngono. Ora bayaran. Kakean nek nyelempitne dhuwit dana kenakalan iku. Nduk, niken. Ah, iki lho. Ah, iki minal aidin wal faidin sing bener. Nah, iki supaya becik ya toh. Supaya becik iki yo kudu enek tokoe bapak, ibu, anak kuwi lagi pas. Betul. Ngono. Bapak, ibu, bapak, ibu, anak. bapak, ibu, anak. Maksudnya iki anu no, simulasi sungkeman biar buat jadi contoh orang banyak kaula muda semuanya. Terus. Suasananya masih di alal bihalal. Iya. Oh, ngene ya, wis piye? Kan Dik niki kan paling muda di antara bertiga. Iya, betul. Aku paling tua. Tuamu kono. Oh, ya anu nanti ganti-gantian peran. Iya. Tapi aku dadi bapak sih. Bapak. Heeh. Aku. Ini kan anak. Aku gak ibu. Nanti. Kan ada bapak sama ibu. Nanti dijol-jol. Peran aku nanti di bapaknya juga. Iya. Berarti aku punya no. Hei. Punya apa? Punya apa toh kan? Punya brengos. Oh iya. Ya nanti ambil brengos saya nanti ya. Aku bapak sih. Bapak. Dik niken anak. Mas Gareng ibu. Ah, nganggo kutung. Kamu pakai jilbab. Jilbab apa? Yo. Selendang sih. Jilbaban copot lah. Alah. Ini simmer loh. Lah simmer. Tahun 2024 simmer. Iya. Tahu gak simmer? Aku dari rambutnya diore ora iki? Diore. Yo. Iya no, iya. Kamu punya rambut. Rambutnya yang di bawah. Rambut sing banyak kok aja kan yo. Baunya badek toh rambutnya. Ini ndak keramas. Kamu itu kalau ngomong itu yang cangkemnya itu yang jangan gitu dong. Apa? Ampunan. Oh, dalang kok dijejeli tangannya lho. Ya lagi iki jenenge dalang ora kajen ya iki. Biasanya aku dijejeli ya anu nih. Itu maksudnya itu. Ayo. Itu itu ya. Ada ujungnya dikasih kudung. Aku ini ada setnya enggak? Enggak ada set. Set wi aku menungso kok set to, Nduk. Jamput. Wah, Jan. Ide ayune. Ya Allah Akbar kolu mbek iki. Ora apa-apa, gampet-ampet. Monggo ingkang badhe ngersakaken iki Mas. Gratis ongkir. Kamu ndak bawa kipas gitu biar cantik. Lah, penayu aja. Ya Allah. Kasihan lah. Monggo ingkang badhe ngersakaken monggo 15.000. Sak pijete monggo. Ora ndek dhuwit ya sok mber apa-apa 5 wulan kas. Yarne. Masa mbokku dadi genggek ngene. Genggek piye? Lah piye nyapa tawa-tawa? Ki meranke suarane wong wedok. Upama kene. Duduk sini. Kamu jadi ibu dulu. Ibu. Jadi bapak. Mas Akbar malah ngono ya? Apa? Dek nih kan? Iya. Mas Akbar saiki selerane maleh karo aku. Rapopo. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo ritel
gelem jajal ta sebulan kok lek ngono wae dipateni Akbar. Ora dipateni Sekarno Gunung Kawi kuwi ya. Mangsaku, ayo anu wae, ketoprak tipis-tipis. Duduk. Wah, oke. Jare Ramadan. Ya Ramadan. Masa Ramadan enek ketoprak. Ramadan Jawa iki. Heeh. Iki. Wah. Pakne, Apa bune? Ki wis lebaran. Ngenteni anak ya, ngenteni anak rene acarane sungkeman. atiku karonto-ronto Pakne. Duwe anak wedok siji. Kok ya nganti sakmene kok urung sungkem karo awak sakloron to. Kok lambe godir. Matane. Ayo, lagi lho anake dhewe wis teko. Lah kae anake dhewe sing teko. Ya. Londone kendone kendong. Kene Nduk. Aku to. No. Oh ya aku to. Toprak aku dadi anake. Toprak anggere gak tau payu yo ngene iki. Wis meneng iki su anu ki, ketoprak anyar. Sungkem bapake dhisik Nduk, sungkem bapak. Iki pomone anake bar dolan terus mari ngono apa jenenge mara ndek omah ngono. Iya. Iki pomone anake aku dolan sik ya Mas. Iya. Kok terus mari ngono mara ning omah ki omahe ngono. Iya. Kita dolan sik ya. Saiki wayahe teko kok dolan sik. Gacok wong nek kok. Assalamualaikum Bunda Ayah. Waalaikumsalam. Minal izin Bapak izin mohon maaf lahir dan batin. Ning bapak sih, ning bapak sih. Aduh. Minal izin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Sepira gedene lupute Bapak. Muga-muga Bapak iso mlebu swarga. Iso malah nyedakke wong tuwa. Ya ora kan doa terbaik. Ya, aku sing tuwa sing akeh lupute ya, Nok. Apane aku cah lanang ya to, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku jaluk sing ngapura ya. Weh. Kok malah curhat ning. Maaf ki bapak anak kok. Anak kok. Kok ngono? Sikut ngono. Bapak. Apa, Nduk? Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi Bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya. Kan aku enggak punya salah. Oh iya. Cuk. Sini sungkem sini. Hei. Bapak jahat. Enggak asik. Iya, enggak asik. Wes salim bapake wes sungkem wes. Lho kok ndak dicium? Lho kok kuwale. Sing nyium tangan kuwi. Nah. Nah, saiki genti Ibu. Nangis nangis ora apa-apa, haru. Rupane surga di telapak kaki. Betul. Surga di telapak kaki. Disungkemi anake kok malah ngalih lho. Kalau namanya suami istri, surga di telapak kaki suami. Ibu. Lah, mbok ya sing apik ibu iki. Apik awakku remuk. Golek sego samplokane. Urung saliman lho. Urung saliman oleh anu wis nyerah. Salim sih. Ibu. Nyuwun sewu. Heeh. Mugi-mugi panjenengan tansah aku ndak ndek salah mbak ibu ngarai. Ya ampun ibu nangis ya Allah. Nangis rupane lho ya Allah nangis. Nangis ibu nangis diusapi sampe. Gah. Ngapa iki? Aku mau nang ngene iki dadi ibuke. Oh ganti peran. Ora kajen. Ganti peran. Kamu mau jadi apa? Aku anak. Sama anak. Iki bapak ibu. Iki ibu. Kowe bapak. Aku bapak. Aku anak sih ya. Iya. Oke. Kowe metumu keri panggahan. Oh iya. Betulan sih. Aku anak karo ibu. Modar wong loro. Oke. Tedok. Bu. Piye sayang? Anakku tersayang. Please deh. Kalian itu gimana tik? Anak ora apa-apa. Ibu. Dalem anakku. Ibu. Ket biyen ora ana perubahane.
Ayo. Maksudnya ini kan kita sudah mendekati bulan Ramadan. Tapi kita kan besok kan sungkeman, Ibu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga. Kenapa, Le? Bapak malam takbir malah karaokean, Bu. Mosok to, Le? Malam takbir pamite bapak malah Bapak nyapa? Karaokean. Bapak karaoke. Orang malah takbiran, orang malah menyambut tahun baru, malah karaokean, Bu. Bapakmu sing wajahe kaya nyambek wi. Gelem karaokean. Karaokean. Ora malah ge nyangoni kowe. Ora, blas, Bu. Blas ora disangoni THR blas. Bapakmu wi. Mosok to bapakmu wi? Aduh dah. Kok tangga. Tadang. Syukur Pak we, mongko we ngudar we. Kowe wani ngance omahku lek ra remuk dasmu. Piye to ki? Kowe ngalih. Ha iki. Piye to ki? Ngalih. Takbiran. Riyo rene bapak ra apa-apa penting kowe bongko. Bar takbiran. Bar, hei. Apa? Bapak apa? Ya to? Bener to? Apa? Bapak nyapa le bapak? Kerasa nyedek aku tak utal dasmu. Karaokean karo LC katok sak mene-mene. Modar ki kok aku. Wes, wes, mau aku. Jene kurang apa to, Mas? Aku kurang apa? Wes, syukur we. Aku kurang apa, Mas? Apa kurangku? Apa aku gak ono apa-apane? Padahal wis tak apa-apane. Wes piye? Ganti peran nek. Aku dadi bapak ora kaden. Iki pergantian pemainnya ning nggur karek siji lho. Karek siji, nggone kowe dadi anak. Wah, aku dadi anak. Lah dadi anak iki mesti disayang. Sangoni. Sapira salah anake mesti. Iki lho cocok aku nek dadi anak seneng aku. Tangkap Mas Sabar. Dadi anak. Ayo, Duduk. Lah dhewe bapak ibu. Ibu. Pak nih. Yo. Rene apa nih? Piye ibu Bar iki sungkeman. Heeh. Iki ditata sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedhaki to sini. Ibu. Piye, Pak? Iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunah Rasuleh. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa Pak nih? Bu. Ya ampun. Urung. Anake dhewe. Anak kowe nyapa to nyamurung karo apa-apane kok wis anake dhewe. Nyapa Pak nih? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus tapi jarine tangga samping omah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora wirang? Ndek mau ki tak VC ki takbir keliling lho Pak. Assalamualaikum. Cewek meneng sik ning kono sik. Wis syukur wis. Pamite ki takbiran. Takbir keliling lho. Wis mbok VC ki takbir. Wis tak VC. Jarine tangga samping omah ki lho. Jare tangga samping omah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sapa wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah, Pakne wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodo. Ran ning ngapuran saling memaafkan, anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu. Ya karo betul lho. Lho lah kae anake, lah kae lho. Anakku rene rene. Kangen di. Takbiran. Takbiran. Kangen di. Takbiran. Tekan di. Takbiran. Nekoni cangkeme ngomong ya nyanyi. Muter kowe. Takbir apa takbir? Takbir apa takbir? Ding ding.
Buke, aja ngene buke. Malah buke ngono. Aku takbiran lho, Bu. Atasono, Pak, atasono, Pak. Takbiran kok mripate abang. Takbiran kok montone abang. Lambene kok mambu. Lambene kok mambu naga. Aku ki ngono. Kok wajane kaya naga ya kan. Nah yo. Bapakku yo naga. Ngawur. Aku ula cilik. Piye? Kowe ngaku kowe ngaku apa tak sodet? Aku lho takbiran tenan, Pak. Takbiran apa mendem? Takbiran, Pak. Ya Allah, ya Allah. Maling nek rong bonyok, kuwi mesti rong gelem ngaku, Kowe takbiran apa takbiran? Iki sandale sapa iki? Selopku. Takbiran apa takbiran? Takbir. Takbir ngaku kowe mendem. Ngaku ora, ya aku tak enek teleke lho iki. Anak teleke lho iki. Ya ora, Nduk. Ampunen tenan. Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo. Aku takbiran kok. Ayo. Takbiran apa mendem? Apa balapan? Jare pamit tak bocah kok ora iso, dikandani wong grek. Wis, Pak. Pemangsane apa? Ayo, mikir ora? Bapak wis, Pak. Rupane kok ngece. Aku takbiran. Aku gotel ono. Wis, Pak. Tak aku apa sing mateni, Pak? Walah bangetan ta ya. Ngene bojoku mentolo mangan kayane, ya Allah, ya Allah. Piye? Mangko dindi gak bener, bapak ra bener, mak ra bener, anak ra bener. Dilanjut apa ora iki? Sungkemane dilanjut ora? Gak wis. Nyapa? Ora sungkem-sungkem rata jaran aku. Lah nyapa? Gelem diterusne yo, gelem kok awakku. Iya. Kok marah-marah toh? Piye iki namanya tidak profesional kerja? Tidak ya. Gimana sih? Profesional sih profesional, tapi ini awak saya remek, gepui. Rumangsa. Aku arep males karo dalange sing opahe kono. Sampai aku kurang ajar mulai ra bayaran. Saiki sampean dadi apa? Wis entek kok. Aku wis gak dadi-dadian gak pateken aku. Dadi gareng. Dadi gareng. Topine digosik to, topine digosik. Nek ngono malah ora kaya gareng. Ben ra kaya Power Rangers. Kuwi lho jane rinjinge sapa? Kuwi jane iso digawa ning dhuwur panggung iki lho. Bah rinjinge nggon rias mau. Mawur ngene tuan rumah barang mbok gawa. Ora, ono kok. Tase sapa kuwi? Tase simer-simer. Tak ki ngadai sandal lumayan. Topine digosik to, topine gareng lho. Dikerencet sik. Ngono. Walah, alah kaya ayu-ayuwon mangsamu. Kowe iki kaya penyanyi rock ngono kae. Dis karo rambutnya di apa? Diure, dijambak. Diure terus dijambak. Ayo. Wah, piye? Kowe nyambut gawe rong ngantek anu suwi kok wis rupane celonengan ki lho. Ora perkara kuwi lho diobo-obo awakmu karo niken iki. Ya ora ya sepurane ya Pak De, sepurane. Sampeyan kasine iki ganteng. Lho. Lahir batine apik. Estu niki. Iki lho seksine. Awak dhewe iki ketemu ya rapisan pindho ning wis peng 5 ya ta. Peng 6 iki. Sampeyan ki tak akoni apik. Apik. Wong cilikmu biyen jembluk sing ngomong aku, Nduk. Nggih, astu Mas. Oh, nggih ta? Nate didusi kalih niki nggih riyen. Lho, dileblebne ning jeding, dileblebdusi aku. Menengo sik, menengo. Dileblebne ning jeding Mas anggitmu Mas ya Allah Mas disiksa Mas. Kok kejemen to? Kok kejemen lho. Mosok cah cilik lho Mas dileblebne to Mas. Ning padahal awakku panas lho Mas. Dileblebne ning jeding ngono kuwi. Niken. Ya Allah aku. Niken. Bareng gede ngene iki ya. Kadang no Mas aku lek gak mentalan ngono kae no tak kei dhuwit terus tak andokne soto ngono padahal cilik aku dileblebne Mas ya Allah. Mbok andokno soto aku wis tuwek ra ndek bam nduk ora das riwak. Biyen jajal cirangan ndang andokno. Ngaku mangan soto Pak kowe mangan sok goyal gayir ngiwon. Ya kok tangane mesti ngene iki? Lah iya. Iki ngono nandakno gareng tangane cekot. Tangane cekot duwe maksud gareng ora gelem nyolong jupuk weke liyan. Sampeyan ngerti gak iki mau acarane apa? Acarane ulang tahun pernikahan. Ulang tahun pernikahan yang ke 27. Semoga sehat selamat wilujeng. Panjang yaswanipun. Awet leh momong anak putune. Berkah barokah. Angsal rahmatnya saking Gusti Allah. Ini yang dipengeni semua banyak orang.
Ya toh pernikahan yang ke-20 anniversary. Aku gak iso ngarani dua seperi ngono. Mas Gareng dek niki Pak Haji Eko masih lenggah mboten? Pak Haji Eko tasih lenggah napa mboten nggih? Oh nggih, bebele tasih lenggah, bebele wonten dangane penggalih minggah wonten ing pepanggungan. Napa Bu Ajah? Kalih Bu Ajah sekalian. Monggo sing longgar pundi. Menawi karenan lho nggih, menawi mboten nggih mboten napa-napa. Tasih lenggah mboten? Monggo Pak Haji Eko katuran minggah wonten pepanggungan. Nah niki momen langka gitu. Jadi harus diabadikan. Oke. Monggo Pak Haji Eko katuran minggah wonten ing pepanggungan seperti itu. Cekar saking sasana pernikahan nuju panjenenganipun Bapak Haji Eko saribit ingkang garwa nuju panjenenganipun Ibu Ajah Asih. Jangan masalah. Ya Allah. Mboten Bu. Kula namung Niken. Dalam kaya mripatmu ki kok nyawang gelang. Namanya perempuan. Mbok nek pengen gelange matur karo aku. Apa mbok tukone? Lho sapa sing ngomong? Wong takon matur. Aku besok beliin ya. Ya. Oh iya, yang gini loh Mas Akbar ya malah bahasa saya malah ngompori malah. Wilujeng dalu, Bapak. Nggih, wilujeng dalu. Kok gur sentuk-sentuk ada. Ya ora ngono ya tiket kita kon ngomong cangkeme. Hei. Ya wis tuwek kok ora iso ngomong lho. Dibayar larang lho, pira 16 juta lho. Lho ya 16 juta dhewe lho. Wis 2 juta. Sampai 2 juta tenan. DP ne. Aku arep muni amin. Monggo Pak Haji Eko, Ibu Ajah Asih mbok menawi wonten sepatah dua patah kata komentar pada malam hari ini atau pesan-pesan kepada warga sekitar monggo. Puas napa mboten? Monggo. Puas iki kok dikapakno. Puas manggat malih, Pak. Nggih. Matur nuwun Mas Akbar. Nggih. Tadi saya sudah sempat memberikan sambutan panjang lebar, cuman ini ditambahi sedikit. Terima kasih banyak kepada kru dari Mas Akbar dan juga Mbak Niken yang sudah sangat memeriahkan acara ini pada malam ini. Terima kasih banyak. Ibu Ajah Asih, mbok menawi ngendikan apa? Ada sedikit kata dari saya cukup bahagia, senang, puas dengan penampilannya yang all out ya. Saya juga terima kasih buat tim Astra Barat. Astra Brata. Asta Tobrut. Yang luar biasa. Asta Tobrut. Lajeng. Saya terima kasih buat tim Asta Brata yang luar biasa, yang masih muda-muda dan hebat. Ini luar biasa banget, menginspirasi. Jadi saya sangat senang dan puas. Amin. Insya Allah aku dieling nomeneh Mas, bae nanggap ke katuran malih. Amin. Mboten usah ndamel gareng ponder. Estu. Aja Mbak, ngesakno lho. Mulas kok ngene aja mentolo men sih. Bu, jenengan melas kali kula, Bu. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Jenenge Akbar kali Niken niku masalah tega kali kula, Bu. Yo ben, lha wis tega ambek aku ya. Lah wong gantenge kaya ngene ra diobok-obok. Lah ngopo ora tega? Monggo Ibu kali Bapak mempunyai request napa badhe nembang apa request mawon? Request lagu napa? Request. Oh, Pak Eko karaoke nyanyi. Nggih. Napa Pak? Enggak, Mbak Niken aja yang nyanyi. Oke. Lagunya Mbak Niken sendiri yang biasanya saya lihat di mobil sama istri nemen. Nemen. Oke. Siap Bapak. Monggo dilanjut Mas. Oh nggih. Matur suwun sanget. Nggih. Wes napa Pak? Ngrego-ngrgosan napa Pak? Mboten sak rego-rego Pak. Ya Allah. Olah HP ora. Tas kula niku gedhen rumangsan, Pak. Pak niki wae lagune nemen nggih, Pak. Nemen. DP-ne riyen, Pak. Nggih. Mengke lek mboten di DP mboten muni niki. Nggih. Apa malih
kibote wah niku jajan kadang digawa. Sabar, Tris. Terayo jenenge bocah yo ngene iki teh, ya sabar ya. Dari tim-tim Bani Sukarti atau dekornya mungkin boleh. Oke. Siapa ada yang mau? Mbak Sida mungkin yang pakai baju. Ada Mas Ferry. Pakai baju. Ayo joget-joget di sini, joget bareng ya, enggak apa-apa. Ayo, enggak apa-apa di bawah situ. Ini namanya Mbak siapa ini, Mbak? Mbak Rosida. Mbak Rosida. Monggo, Mbak. Ayo, Mbak. Ya, Mbak Sida biar. Monggo. Malah kok padha aku. Jadi tadi waktu di sore tadi ada gini Mas Akbar. Bagaimana? Mbak Rosida sama Sabrina ini kan sama-sama overweight. Katanya gini, gimana Tante Asih kalau saya mau foto di pangku sama Mas Akbar kaki satu sama kaki satunya. Woi, iso Mas Akbar sok gepeng iki kok. Monggo. Mas Tib ya kaki satu dan satunya. Mau minta foto, tapi di pangku syaratnya Mas. Pakai 2 lutut, orangnya segini Mas. Aduh. Mas Akbar langsung mundur dong. Aku langsung ngambekan gowo. Ya ampun. Akbar langsung Al-Fatihah. Ndak Mas guyon. Ya, guyon aja. Kadung mak terata paling. Hei. Ora Mbak, guyon tok kok. Guyon tak kok. Guyon aja. Nemen ini Mbak Rosida mau Mbak Rosida tobrut. Ora. Boten Mbak mriki. Wis tak dekep Mbak. Nggih boten mriki Mbak. Boten Mbak ya Allah. Kok enek tambahane. Mau menjoget atau bernyanyi bersama Mbak Niken, Mbak Rosida? Nyanyi bareng aja. Oke. Dari mana Bani? Mana tadi? Bani Sukarti. Oke. Double. Oke, siap. Monggo temen. Oke, Dek Niken bersama. Oh, malu-malu kucing. Anjir. Ojo ngawut ae. Sini Mbak Rosida. Mbak Rosi ngene. Rosi. Kene wong ning kono padha iri kabeh soalnya aku iso jejeren karo sampean. Kan wong ayo foto yo foto. Rame jek. Mbak Rosida, nanti kalau joget sama Dek Niken nyanyi bersama Dek Niken nanti jogetnya Dek Niken ditiruin loh ya. Gimana aja jogetnya Dek Niken ditiruin. Pokok aja sampe bokonge dikek ngarep. Iya bokonge kek ning ngarep ki. Piye carane? Terus Lah wong iki bokonge nanti Mbak. Niken. Boten Mbak. Niki lho. Bokonge kan teng mriki to, maksud kula ngoten lho. Mengke madhepe teng pundi ngoten lho. enggak. Iki bangkeanku jek tak tinggal. Pargoy Mbak, zaman sekarang gitu yang sentit. Ayo to Mbak, ndang jajal aja. Tuh. Baik. Kabar yo nyawang to bar. Ora. Ayo nyawang to. Boten. Ora nyawang mung lirik kok, Ken. Rumangsaku. Anu, ki ada sego ki ngesek sego lho. Ora Mbak ya Allah. Wih, berarti ayem kok Mbak Niken. Ayem lah, pastinya bahagia selalu. Alhamdulillah. Ojo diet. Sakti. Ojo Lho makane saking sakti iki ora enek perubahan iki. Tapi wingi wis turun kok Mbak Rosida, bobotnya turun 2 on ya Mbak ya? Turun di bawah timbangan. Dorong on. Ayo nemen Mbak Rosida bersama Dek Niken Salindri. Oke.